Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa siswi SMP Negeri Setunggal Kedungpring. Mugi sedaya keparingan sehat lan tetap dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kapanggih malih kalian kula Bu Hesti dinten punika monggo sinau sareng babagan tembung Majapahit. Saderengipun para siswa monggo disepakake buku tulis Kitya Basa lan alat tulisipun. Para siswa, saderengipun sinau monggo sami dedonga mugi keparingan lancar lan pandemi enggal sumingkir. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Para siswa, monggo dipirsani videonipun. Ayo rek sinau basa Jawa. Monggo para siswa dibuka bukunipun Kitya Basa. Sakmenika sampun mlebet ulangan sekawan budi pekerti. Monggo dibuka bukunipun halaman 107. Nah, sugeng rawuh ing video. Pasinaon basa Jawi kelas 8. Nah, sakniki masuk babagan tembang Majapahit. Dibuka bukunipun halaman 107. Nah, tasik sareng kalian kula Bu Hesti Nia Tristanti SMP Negeri 1 Kedungpring. Monggo dipirsani rumiyin kompetensi dasar 3.6 memahami struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral tembang Majapahit secara lisan dan tulis. Nah, saklajengipun ancas utawa tujuan pembelajaranipun nomor 1 peserta didik dapat menjelaskan jenis tembang Majapahit. Nomor 2 peserta didik dapat menjelaskan struktur teks tembang Majapahit. Ingkang nomor 3 peserta didik dapat membuat tembang Majapahit dengan menggunakan bahasa Jawa sesuai dengan kaidah penulisan. Nah, monggo dipirsani rumiyin apa toh kuwi tembang Majapahit? Nah, tembang Majapahit iku minangka salah siji wujud tembang tradisional ing tlatah Jawa. Diarani Majapahit amarga oleh nembangake pedhotane papat-papat. Uga ana kang ngandharake menawa macapat iku saka tembung ma ditambah cepat. Tembang Majapahit kalebu tembang tradisional amargi keiket ing aturan utawa paugeran tertentu. Nah, sumangga ditingali bagan paugeran-paugeran jroning tembang Majapahit. Nomor 1 guru gatra. Napa niku guru gatra? Yaiku cacahing gatra utawa larik ing saben pada utawa jumlah larik sing wonten ingkang tembang Majapahit. Nomor 2 guru wilangan, yaiku cacahing wanda ing saben gatra utawa jumlah suku kata dalam larik. Guru lagu, yaiku tibaning swara utawa dongdinge swara ing pungkasane gatra utawa persamaan bunyi utawa sajak. Nah, monggo dipirsani niki wonten tuladha tembang Majapahit Pucung. Tembang Majapahit niki tasik berhubungan kali lingkungan sekitar. Judule niku Tanduranku. Nah, monggo dipirsani. Tanduran kudu dijaga lan dirawat. Esuk lan sore padha disirami. Menehi banyu lan pupuk kudu cukup dadi tanduran kang endah. Sumangga mari kita membuat puisi tentang lingkungan sekolah kita yang berhubungan dengan tanaman atau bercocok tanam. Terserah kalian membuat puisi, yang penting kalian membuat puisi tentang lingkungan sekolah. Boleh dicoba di rumah. Nah, saklajengipun niki wonten
tembang maca patanduranku saka tembang ing dhuwur bisa dijupuk dudutan paugerane tembang maca patanduranku yaiku guru gotrone wonten 4 larik. Artinya dalam puisi tanduranku itu ada 4 baris. Saklajengipun guru wilangan. Guru wilangan niku wau suku kata dalam larik. Baris pertama utawa larik nomor setunggal, ingkang nomor setunggal, tan, du, ran, kudu, dijogo, lan dirawat. Wonten 12 suku kata. Sumangga kalian cobi diitung kiambak tan, du, ran, kudu, dijogo, lan dirawat. Wonten 12. Ingkang larik nomor kalih isu lan sore podo disirami. Wonten 11 suku kata. Ingkang larik nomor 3 menehi banyu lan pupuk. Wonten 8 suku kata. Ingkang nomor larik nomor sekawan kudu cukup dadi tanduran kang indah. Wonten 12 suku kata. Sumangga lanjut guru lagu. Guru lagu niku wau napa? Persamaan bunyi utawa sajak. Kalau dalam bahasa Indonesia. Tapi kalau dalam bahasa Jawa itu dinamakan guru lagu. Dalam setiap larik ada akhiran. Dalam larik nomor 1 dirawat akhiran a. Ingkang nomor kalih disirami akhiran i. Nomor 3 banyu lan pupuk akhiran u. Tanduran ingkang indah akhiran a. Semoga dicermati para siswa saged ningali ten bukunipun halaman 108. Niku wonten keterangane. Sumangga niki wonten geladen. Salajengipun niki wonten geladen jawaban pitakon ing buku Gedya Basa halaman 109 ngantos 111 kerjakno nang bukumu dhewe-dhewe. Silakan kalian kerjakan di buku kalian. Di situ ada 5 soal. Dikerjakan di bukunya masing-masing. Pada saat tatap muka nanti Ibu akan cek. Oke, matur suwun ingkang kathah. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi babagan tembang macapat niki saged nambahi ilmu para siswa sedaya. Matur suwun, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.